Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La yastahqirul wirda illa jahulun. La yastahqiru ora ngremehake utawa ora ngina al wirda ing wirid wa ya utawa te wirid iku al a'malus sholihatu pira ngamal kang saleh allati ta'ammaro saged tu amaru saged ta'amaro kang dadi rame biaklan amal opal auqatu pira-pira wektu watang kafulan dadi kecegah biaklan amal opal jawarihu pira-pira anggauta anil wuku saking tumiba fil makruhati ing dalam pira-pira perkara kang den makruhake kang disenengi syarak bi Allah ya'taniya kelawan yen to ora nemen-nemeni ora ngepenake bi kelawan wirdu wala yuwadibalan ora ngajekake ali ngatasi wirdu la yastahqiru la ya'tani sapa illa jahulun angin wong kang banget bodhone lima maring barang fihi kang tetep ing dalam wirdu bayane minal ubudiyati nyatane mengawula lillahi ta'ala wal khuduri lan hadir baina yadayhi dalam antaraning ngersane Allah wa tana umilan ngalap nikmat bi dzikri kelawan zikir ing Allah wali annahu lan krana sak temeni wirid iku yurisu bisa nuwuhake bisa nekake apa wirid tasfiyatul batini ing bersihake batin wajal bal anwari lan narik pira-pira nur wahya utawi anwar iku alwaridatu aran waridat fattasyawufu mongko utawi bronto laha maring anwar waridat saged ma'a adamil iktina isarta ora anane nemen-nemeni bima kelan barang ya jelibuha kang narik apa maing waridat atau anwar iku minal jahli tetep saking bodho wal khumkilan kumprung semadakara nulinutun Mbah Kyai Musoneb anallahu ing sak temene iku tetep diwirid apa maziyatan leluwian atau keistimewaan alal waridi ngarahake ing atase warid min wajhaini saking wajah loro asyara isyara Mbah Kyai ilal awal biqolihi kelawan dawe Mbah Kyai Musoneb al-waridu tewarid bahwa tewarid iku ma barang yari tukang temu apa ma'ala batinil abdi ngatasi batine kawula minal ma'arifi nyatane pira-pira ma'rifat ar-rabbaniyati kang bangsa pangeran walata ifilan pira-pira perkara kang lembut ar-ruhaniyati kang bangsa ruh wa ya utailata ifruhaniyah iku ala anwaru pira-pira nur allati yang syarihu kang dadi jembar biaklan lati anwar apa sadruhu dadane abet wa yastanirulan bisa dadi padang biakan lati apa kalbu atine abet wa sirruhu lan sire abet khabare alwarid iku yujadu bisa ditemu apa warid fid daril akhirah ing dalam desa akhirat wal wirdu wirid iku yantawi dadi kelempit keringkes atau rusak bintiwa ihadi dari kelawan kelempite iki donya ayafna tegese rusak apa warid apa wirid bifana iha kelawan rusak ihadi dar wa aulama utawi utamane barang yuk tanah kang ditemen-temeni apa bima iku ma barang layu khlafu kang ora bisa diganteni apa wujude mah ai fayam bagi tegese mungko sayuk jaril abdi ketui kawula apa ayas taksira yen to amprih ngekeh-ngekeh sapa abet minal aurati saking pira-pira wirid qabla fawatiha ing dalam sadurunge pote aurat
la yumkinuhu krana ora lam yumkinhu krana ora konging abet apa khalfu mangganteni barang fata kang pot apa mamina saking aurat wa ila tsani ay wa asyara mbah kiai ila tsani bikoli iklan mbah kim sonep al wirdu ta wirid iku huwa utawi wirid iku huwa utawi Allah iku huwa utawi Allah iku tolibu zat kang nuntut ing wirid zat kang murih ing wirid mingka saking sira wal waridu te warid iku anta utai sira iku tatlibuhu murih sapa sira ing warid min sangka Allah wa ainalan iku ing dalem dinggon ma utawi barang huwa kang utai Allah huwa kang utai Allah iku talibu zat kang murih ing ma mingka saking sira mimma saking barang huwa kang utawi ma iku matlabuka penuprih ira minhu saking Allah yakni ngersakake Mbah Kim Sonep anal wirda ing sak temene wirid wa ya wirid iku haqqullah haqqe Allah mingka saking sira wal waridu te warid wa ya warid iku haqqu ka haira min saking Allah wa qiyamuka uta oleh jumenengi ira bi hukuki lan pira-pira haqqe Allah alaika iku Allah luwih utama wa aliyakulan luwih patut bil ubudiyati kan sifat dadi kaula min talabika tilibang sangka murih ira khududoka ing pro bagian ira wa wukufi kawan kandhek ira mahasartane khudud wa ta'ala nekaake sapa al musannif bidzalika kan mungkun makalah al mazkur makalah sing wis ketutur irsyadan krana nuduhake lil muridina maring pira-pira murid alladzina ya wong akeh yastashawwafuna kang padha bronto padha kepengin sapa ladina ilal waridati maring pira-pira warid wa yatrukuna lan tinggal sapa alladina al aurata ing pira-pira aurat wa yastahqiruna lan ngremehake sapa ladin ha ing aurat wa dzalika uta mengkono-mengkono yatrukun iku minal jahli tetep saking bodho bisa marati aklan pira-pira woe aurat walidalan krana iki taklil wa dzalika lan krana iki taklil wa dzalika minal jahli lam yatruk ora tau tinggal sopal arifuna pira-pira kang makrifat auradahum ing pira-pira wirite arifun ma'atamakkunihim sarta mapane arifun mapan fi ahwalihim ing dalam pira-pira tingkah arifun aksara lan luwih akeh minal muridina tinimbang sangka pira-pira murid wurudul imdadi tekani pira-pira peparing minallahi ta'ala ala abdihi ngatasé kawulane Allah iku bi hasabil isti'dadi kelawan tetep lan milang-milang cecawis ai bi hasab isti'dadil abdi kelan milang-milang cecawise kawula bitadhiri qalbi kelawan nujakake atine abet wa mulazamati lan ulihi netepi abet liwirdihi maring wirite abet walidzalan krana iki bihasabil isti'dad kila diucapake apa tahhir nucekno sira qalbaka ing ati ira minal aghyari saking pira-pira liyane Allah tamlauhu enten sing namlauhu tamlauhu mongko ngebak-ngebaki apa kolep mangkerin tamlauhu mongko ngebak-ngebaki enten sing namlauhu nggih namlauhu mongko ngebak-ngebaki sapa ingsun ing kolep nek namlauhu ngebak-ngebaki ingsun ing kolep bil ma'arif lan berapa ma'rifat wal asrar lan berapa sir wal waridu mongko te warid iku tabiun manut lil wirdi maring wirid kaifan saking arah carane wa kamman lan saking arah wilangane wa dawaman lan saking arah langgenge wa ingkana mengko lamun ana pal wirdu wirid ana iku kamilan sempurna bi ambaro zaklan yen to pertela apa wirid ming qalbin sofin saking ati kang bersih kana mengko ana pal waridu warite ya iku mislahu padane wirid auna kison atau kurang ya kana mengko ana apa warid iku mislahu padane nakis wa ingkana lamun ana apa wirid ana iku kathiran akeh kana mengko ana pal warid ya iku kathiran akeh wa ila lamun ora kana fa bi hasabi mengko kelawan bilang-bilang wirid
wa yutabaru lan diwilang-wilang apa zalika mengkono-kono wirid bimajmu'il umri kelawan kumpule umur walidza lan krana iki ku tabar kana ana apa habbul amali luwih kinasiane amal ilallahi taala iku adwa mahu luwih langgenge amal wa ingkala lan senajan kitik apa amal wa ingkana lan lamun ana apa wirid meneh ana iku iman langgeng wirid saged amal saged kana mengko ana pal imdadu peparing ya iku iman langgeng wal muwadzabatu mengko ngajekake alal wirid di ngatasi wirid iku min ahammil muhim tetep saking luwih wigatine perkara kang wigati wa hadza utai iki muwadzabah rujuke iku yasruhu patut apa ayyakuna yen ana apa hadza iku wajan dadi wajah salisan kang kaping 3 lima ziyadil wirdi maring keistimewaane wirid alal warid wa qaluhu utai dawe Mbah Ki Musnab syurukul anwar utai mencorongi pira-pira nur iku ala hasabi sofail asrar tetep ing atase milang-milang beninge pira-pira sir khabare wa qaluhu iku taklilun dadi taklil 5 maring barang qablahu kang tetep sadurunge qauluhu wa idhahun lan mertelakake lahu maring maqablahu ai syuruku anwaril yakin tegese utawi mencorongi pira-pira nur yakin wal irfani lan makrifat wa yauti anwar iku al imdadatu pira-pira peparing al madhkuratu kang den tutur iku ala hasabi sofail asrar tetep ing atase miran-miran beninge pira-pira sir bening mingkadarit ta'alluqi saking regete atau budheke gumantung bil asari kan pira-pira labet tegese donya warukuni lan condong bersih sangka condong ilal aghyari maring liyane Gusti Allah wala yakunu lan ora ana apa sofa wa beninge asrar ghaliban ing dalem kaprahe iku illa bimulazamatil aurat tetep kelawan netepi pira-pira wirid kelawan netepi pira-pira wirid Bismillahirrahmanirrahim la yastahqirul wirda illa jahulun al-warid yujadu fid daril akhirah wal wirdu yantawi bintiwa'i hadidar al wirdu huwa talibuhu minka wal warid anta tatlubuhu minhu wa aina ma huwa talibuhu minka mimma huwa matlabuka minhu. Jadi ora ngremehake maring wirid. Wirid niku amalus sholihah yang menjadi kebiasaan. Kejaba wong sing bodho. Jadi hanya orang bodoh sajalah yang meremehkan wirid itu. Tidak akan meremehkan wirid itu kecuali orang yang bodoh. Karunia wirid itu akan kita temukan besok di akhirat. Sedangkan wiridnya itu hanya terbatas selagi kita masih hidup saja. Yang paling utama kita kejar, kita perhatikan adalah yang tidak ada gantinya. Wirid adalah tuntutan Allah kepada kita. Sedangkan warid, hasil daripada wirid itu adalah permintaan kita kepada Allah. Maka tidak sebanding, tentu akan lebih baik tuntutan Allah kepada kita daripada tuntutan kita kepada Allah. Akan lebih baik wirid daripada warid. Niku wirid itu nopo? Wirid niku ngamal-ngamal soleh yang waktu itu bisa menjadi ramai, bisa menjadi makmur dengan amal-amal itu, dan jawareh itu sakit bisa kita kendalikan karena adanya wirid. Orang-orang yang meremehkan wirid niki namung wong sing ora ngerti mawon, sing bodho mawon. Mula ya mari kita wirid, kita biasakan amal sholihah apapun bentuknya. Mula menawi kita ngaos wonten ihya
dumugi bab niatun sholihatun, niat yang soleh. Itu jangan sampai lepas dari diri kita. Apapun yang kita lakukan itu harus bisa diniati dengan niat yang baik. Apapun yang kita lakukan harus bisa diniati dengan niat yang baik. Artinya yang kita lakukan itu setidak-tidaknya mubah yang bisa diniati. Tidak ada orang mau keplek kok niat baik, itu tidak ada. Jadi Mbah Kiai Ghazali ngendikake setiap apa yang kita lakukan hendaklah bisa diniati dengan niat yang baik, maka akan menjadi amal akhirat dan ini akan menjadi wirid juga. Misalnya setiap hari kita memberi makan kucing, kita memberi makan ayam misalnya, nah diniati ini adalah memberi kehidupan pada makhluk Allah, misalnya yang kecil-kecil seperti itu. Guyon karo bojone diniati iki menghibur hatinya biar gak sepaneng. Ganjaran mawon niku bahkan wirid kali napa menika turu karo bojone niku kadang-kadang wirid zikir niku kadang-kadang ganjarane malah akeh turu karo bojone kan khair. Nggih, sebab itu akan menyenangkan hatinya. Bentuk daripada ya sama-sama dapat pahala, tapi akan lebih banyak pahala yang itu bisa juga terjadi tergantung kepada niatipun piyambak-piyambak. Mula mari kita ramaikan hidup kita ini, waktu kita ini dengan wirid. Dengan wirid itu bisa mengendalikan kita, mengendalikan jawarih kita dari perbuatan-perbuatan makruhat. Ini misalnya cangkem, misalnya anggota cangkem, sama nek ngulinake astagfirullah, subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Maka mulut ini tidak ada kesempatan untuk bicara yang jelek-jelek, tidak ada kesempatan untuk ngerasani, karena sudah kita ramaikan dengan zikir. Nah, misalnya kata singatan. Nah, uang yang kita miliki misalnya, mari kita sedekahkan, kita ramaikan waktu kita dengan bersedekah, karena ini berarti akan bisa mengekang harta kita tanjakkan, kita tasarufkan kepada yang haram. Mulakno sadurunge mlebu mall sedekah kesik apa sih. Nah, dinggo apa yang kita beli itu terarah. Sebab wong niku nek nalikane ndek duit tuku sing gak dikepingini, engko akhirnya bakal adol barang-barang sing dikepingini. Nah, maka sekali lagi Mbah Kiai ngendikake, wong sing ngremehake wirid iku mung wong sing bodho tok sing ora ngerti apa keistimewaane wirid. Karena di dalam wirid itu berarti ada pengabdian kepada Allah dalam hati, dan hadir di hadapan Allah dan merasa nikmat pada zikir pada Allah, dan di samping itu dengan wirid tersebut bisa membersihkan batin dan bisa mendatangkan cahaya yang disebut-sebut sebagai al-waridat, sebagai sesuatu yang datang kepada kita hasil daripada wirid niku. Nggih. Setiap bentuk kebaikan itu wirid. Nggih. Umumnya manusia itu setiap hari yang itu dari nafkah juga wirid. Wirid bisa juga. Tapi apa yang saya sampaikan jangan lupa tergantung pada niat. Sebab ketika kita niat itu berarti kita ingat pada Allah. Misalnya kita masuk ke pasar, nawa itu mencari nafkah. Ini kan berarti kita niat ibadah kan? Nah, di situ ada wirid. Nah, kalau niat niku jenengan sampean ingat, makin akan berdampak positif belakangnya. Lho kita niati golek nafkah kanggo anak bojoku kok aku ngapusi, akhirnya kita terkendali dari perbuatan bohong karena kita sudah niat bahwa ini untuk nafkah istri anak, seperti itu. Nek mboten sama niati mangke lepas kendali, saged mbab-mbab, saged pun warna-warna sing ora ana artine. Sami.
Misalnya kita ketemu dengan kawan, kita niati kita akan silaturahim. Silaturahim itu atas perintah Kanjeng Nabi, juga atas perintah Allah. Di situ nanti sama tidak akan berani ngomong, kalau ingat pada niat tidak akan berani ngomong yang melanggar niat sampean. Misalnya ngerasani, lu aku niati silaturahim mencari pahala kok ngerasani. Mulai di mana tempat, di mana perbuatan yang mubah itu jika bisa diniati dengan niat baik, hendaklah niat itu terus disertakan. Biar kita selalu diingatkan oleh niat kita sendiri jika kita akan menyimpang. Nah, di dalam wirid itu jelas ada ubudiyah. Misalnya wirid kita pakai Allah, wirid kita pakai sedekah, itu ada ubudiyah, pengabdian kepada Allah, menolong, ubudiyah kepada Allah. Nah, kecuali niku nggih kita akan merasakan nikmat dengan zikir pada Allah kalau kita sudah terbiasa. Dan bagus lagi, penting lagi, kalau kita sudah biasakan, nanti akan hati kita akan bersih, akan datang nur cahaya petunjuk Allah. Nah, wong kok kepengin entuk warid, entuk wangsit sangka Allah, entuk pepadang sangka Allah, tapi kok ninggalno wirid niku wong bodho jenengane. Pengen dadi wali tapi ora tau tirakat, niku bodho to padha karo ngoten. Pengen atine padang, dikei petuduh karo Gusti Allah kok ora tau wirid, ora tau eling nang pangeran, niku jenengane wong bodoh. Mulakno yang orang yang meremehkan wirid itu hanya orang bodoh saja. Al-warid, jadi wirid dan warid itu selalu berdampingan. Warid itu apa? Warid itu adalah sesuatu yang datang di dalam batin kita berupa makrifat, latifatul ruhaniyah. Yang dengan lataifur ruhaniyah, ma'arif niku hati kita bisa menjadi longgar, bisa bersinar. Itu hanya bisa kita temukan besok di akhirat. Sedangkan wirid ini hanya terbatas ketika kita ada di dunia niki mawon. Setelahnya itu tidak ada gantinya. Kita mati sudah tidak ada punya kesempatan wirid. Tetapi kalau warid itu besok di akhirat akan diganti oleh Allah. Wirid kita akan diganti oleh Allah dengan bentuk warid besok ten akhirat. Tapi nek wirid niku wis ora ana gantine. Mulakno yang harus kita perhatikan adalah sesuatu yang tidak ada gantinya. Nggih punika wirid. Awake mati, wis ora ana kesempatan. Tapi nek warid, awake dhewe mati justru akan kita dapatkan. Menurut berapa sedikit banyaknya di dalam kita berwirid ketika kita masih hidup. Nah, oleh karena itu sing penting wirid Allah. Sebab nek mati pun awake dhewe ora iso ngono. Lah mangke nek warite niku mungkin akan kita temukan di akhirat. Maka sementara warid ora usah dieling-eling sih. Wiridnya dulu yang kita mempengi, yang kita temenani. Sebab nek awake kadung mati niku wis ora ana gantine meneh. Ora ana gantine meneh, sudah tidak lagi bisa beramalus sholihah. Ning kuburan niku sesuk wis ora ana sembayang barang lho ya. Wis ora ana sembayang, ora ana maca Quran, ora ana zikir. Upamane asaman arep maca wis ora ana gunane. Wis ora ana gunane maca-maca ning kono. Nah, pumpung iki ana gunane macane saiki. Niku maksude ngaten. Ning kono iki sok men garek nampa mawon. Nampa apa yang kita kerjakan sekarang ini. Nek yang kita kerjakan niku kathah nginampane akeh, nek sithik ya sithik. Mulakno sok ben ning akhirat niku akeh wong gedun, dan bahkan semua orang niku gedun. Sampai orang ahli wirid sekalipun niku masih merasa gedun. Gedune nyopo aku mbiyen kok ora ngene sisan. Napa aku mbiyen kok ora sewengi sisan nek carane ngene. Kok mung trimo sak jam. Kenapa mbiyen kok semandang tek aku pamane, wah aku hebat mana ning kene, aku sugih ning akhirat. Wah, nggih. Nggih, piwales sami-sami. Piwales daripada wirid. Jadi wales Gusti Allah niku naminipun warid. Wirid itu yang kita lakukan. Lah wirid itu tuntutan Allah kepada kita supaya kita itu wirid. Nek warid itu adalah kita menuntut pada Allah, Mbak Gusti, dengan wirid ini saya diberi warid. Sehingga apa yang kita
dituntut oleh Allah itu lebih bagus daripada yang kita tuntut. Sembayang sampean kali surga niku apik sembayange. Sebab sembayang sing ngakon Gusti, nek surga niku kan karepe sampean to, kepinginane sampean. Nek sami kali ngaten. Jadi besok itu kita akan kecewa banget kita semuanya akan kecewa. Ya karena kita akan diberi gambaran oleh Allah secara gamblang. Oh, iki swargamu kelas iki karena mbiyen ngibadahmu semene. Wah, niku ngerti aku mbiyen ngene yo. Itu paling besar sekali surga, paling mewah itu surganya orang sabar. Paling mewah dan tidak dibatasi oleh Allah. Ganjarane sembayang niki ngaji terakhir merolat tak rada dawake sithik. Sebab sesuk niku mun kataman jenengan, mun penutupan. Ganjarane sembayang kan entah kerane. Kadang-kadang 4 rakaat sing diganjar mung sak rakaat. Mergo sing 3 rakaat kilingane pasar juar, sing sak rakaat tinggal Gusti Allah. Amal juga begitu. 90% untuk riya, 90% lillah. Niku ini cara Imam Ghazali masih bisa diterima menurut presentasinya. Tapi kata-kata ulama mengatakan kapan kok dicampur karo riya ora ana ganjaran blas. Gusti Allah gak demen karo amal sing dicampur-campur karo menungso. Nek nganggo cara sing iki kangelan awake dhewe. Nganggo cara Imam Ghazali wae di persentase seberapa banyak ikhlasnya dan seberapa banyak riyaknya. Misalnya 50-50 sing 50% karena Allah, 50% karena menungso, ya ganjarane 50% niku tok. Nah, misalnya kados ngaten niku. Mula nggih niku mari kita belajar. Ternyata niat niku butuh belajar yang panjang. Ternyata mboten sembarangan. Luweh sampean selama niki belajare amal terus nggih. Ngamal terus sing sampean pelajari. Piye carane sembahyang, piye carane poso. Tapi kita jarang sekali memperhatikan belajar niat. Bagaimana bisa betul-betul ikhlas. Nggih, niku sebenarnya penting yang paling sulit. Nah niku mula nggih sekali lagi monggolah kita wirid. Hati kita ramaikan dengan wirid, waktu kita ramaikan dengan wirid. Karena wirid itu waktunya terbatas, ya hanya sepanjang kita hidup. Mudah-mudahan wirid-wirid kita semakin hari semakin baik karena penataan niat yang baik. Nanti akhirnya kita akan mendapatkan warid yang sempurna di hadapan Allah. Iso titenan dewi-dewi kok. Iso titenan dewi-dewi. Ning akhirat nih, padha-padha kumpul ning swarga, zaman mangke ngomong, omahmu kok urut tipe SSS ngono. Wah, omahmu mewah banget iki yo. Niku kan Mas, biyen wiridku akeh. Ibadahku akeh. Wah, bojomu pira? Bojoku mung 2 tok. Bojomu 9. Wah, ya ben wiridmu kan delok ya, masyaallah. Itu tergantung kalau saya bilang nggak ada orang itu di akhirat sing mboten ketun, kabeh ketun. Sing wis amale akeh tetep ketun, kenapa ora luweh akeh. Mulane ning donya sing sifatnya sementara iki gak usah dipen-pen. Ya sing dipenno sing apik-apik kados wirid niku sing. Ini akan terbatas waktunya dan tidak ada gantinya yang besok akan menentukan nasib kita wonten akhirat. Nggih. Ya, yang paling utama itu tergantung pada kebersihan hati. Yang penting itu. Mulakno tapi mboten sama itu ya. Kalau wong sing tukang nggawa tasbih niku mboten sama itu. Barangkali kelas DE lagi kelas hitungan. Kita nanti harus tidak seperti itu. Pada suatu saat
hati kita tetap Allah Allah, ndak pasah pakai tasbih. Sudah ada yang menghitung sendiri. Wis ana sing ngitung dhewe. Malaikat raqib atid niku sing ngitung zikir kula sampeyan. Yang penting niku kebersihan hati. Pun sing penting resike ati khudure nang Gusti Allah. Kita ndak mikiri kuwi nggawa hitungan, cek orang nggawa hitungan. Tentu kecuali yang sudah ditentukan oleh Kanjeng Rasul, oleh syariat. Seperti Kanjeng Nabi menentukan wirid subhanallah subhanallah 33 alhamdulillah alhamdulillah, kecuali itu. Tentu kalau itu kita karena itba datang Kanjeng Nabi. Yang lain-lain monggo tergantung datang gitu. Sampan go tasbih yo kena biar rada pamer titik-titik. Nah, ya nggih. Nggih. Nah, kita tahu apa yang kita baca. Andai kata itu berupa bacaan. Misalnya ngeten, ini yang nanti akan bisa berakibat tasfiyatul qulub, bisa tasfiyatul batin. Ketika kita Allah. Nah, setidak-tidaknya kita sadar yang nama yang saya sebut ini adalah Tuhan yang menciptakan saya, Tuhan yang memberikan rezeki saya, Tuhan yang memberi dua nikmat pada saya, nikmatul ijad dan nikmatul imdad. Setidak-tidaknya itu. Jadi Allah. Kalau itu sudah masuk di dalam diri kita, kita baca Allah tanpa ingat itu, insya Allah sudah melekat pada kita. Mula ana kali sing ngatake wong Islam iku nyembelih ora sah nganggo bismillah sah. Nganggo bismillah pancen luweh apik, pancen disarankan untuk pakai bismillah. Kenapa? Karena bismillah itu sudah melekat pada hati orang Islam. Sama dengan Allah. Jadi orang Islam itu selalu saja punya pikiran apa yang saya lakukan itu diawali dengan nama Allah. Terus begitu. Ini kalau sudah biasa sampai zaman lupa pun tidak menjadi masalah. Sama dengan ketika zaman wirid lupa pada maknanya. Allah. La haula wala quwata illa billah. Yang bagus itu disesuaikan dengan keadaan. Ketika sampean sedang dicoba oleh Allah, niku sampean ya astagfirullah wirite ngaten. Ketika sampean diberi nikmat oleh Allah, wirite alhamdulillah. Iku berarti ngerti paham wirid niku jenenge. Nek sampean dihadapkan pada sesuatu yang sulit untuk kamu lakukan, la haula wala quwata. Cek ketemu karo cewek ayu, masya Allah. Niku wirid mawon yang betul-betul difahami maknanya. Wah, nggih. Iya, asal bisa memaknai aja ganjaran. Banyak amal akhirat tapi dadine mung dunya tok, banyak amal dunya sing dadi akhirat. Tapi aja pisan-pisan mempolitisir niat. Kok iso mempolitisir niat? Dolan ning ngene cewek ora mahrame niat silaturahim. Nah niki sing ngarane mempolitisir niat niku. Nggih, ngaten niku nggih. Nggih. Iya. Nggih. Kalau paham pengen niko kita napa menika jenengan nate menemukan satu makalah nek wong mlebu swarga iku ora krana amal-amal tapi krana rahmate. Ngaten ta nggih? Tetapi yang mendatangkan rahmat Allah itu adalah amal itu. Nah, sing mendatangkan rahmat Allah amal itu. Nggih. Mulane bodho ten mriki jahul wong sing golek swarga kok ora gelem amal. Alesane swarga milike Allah dikeke karo sapa wae. Alesane ngoten bodho sih. Sebab arep mlebu swarga tapi ora duwe tiket. Ngarep-ngarep swarga tapi ora duwe tiket. Sama, pun sederhana saja seperti itu pikiran kita. Nggih. Lajeng niki mangke wonten vaksin. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng terus
Nggih, niku mawon. Pun niku wurudul imdad niku mangke dimurati sok ben, dielingke kula. Nggih. Dimurati sok ben. Yang penting ini kita kembali lagi bahwa wirid itu adalah hakullah minka, haknya Allah yang harus kita lakukan. Sedangkan warid itu adalah hak kita yang kita tuntut dari Allah. Sholat itu adalah tuntutan Allah, tapi surga itu adalah tuntutan kita. Maka yang paling baik tentu kita mengikuti tuntutan Allah Subhanahu wa taala. Niku. Terus niki aja sampai keliru. Kita menetapi hak-hak Allah itu lebih bagus daripada kita menuntut hak-hak kita sendiri. Nah, Mbah Kiai Musnad mendatangkan makalah ini untuk memberikan petunjuk kepada kita. Petunjuk kepada orang-orang yang sing kepengin mlebu swarga tapi ninggalno wirid. Kepengin dadi wong alim ninggalno wirid. Kepengin dadi al-alim billah. Al-alim billah kalian al-alim bi ahkamillah niku beda. Nek al-alim bi ahkamillah niku gampang. Sampeyan ngaji terus, ngaji utawi iku kitab napa menika jenenge Fathul Muin, kitab Wahab, kitab Mahali, alim bi ahkamillah. Tapi nek alim bi billah wah niku paling repot. Sebab niku kudu kaitane kalih manah kalian. Tapi sedaya-sedane sae. Sedaya-sedane sae. Wong sing alim billah niku nggih asale wong sing alim bi ahkamillah. Sebab ndak bisa kita alim billah tanpa melalui bi ahkamillah. Mulane wong-wong sing alim billah tok niku sok ben mlebu swargane cepet sekarang mlebu swarga. Sing alim bi ahkamillah niku mangke keri. Dikerekno karo pangeran. Tapi dikerekno ora perkara mergo ora iso mlebu mergo terhambat ora. Dikon goleki biyen kancane sapa sing arep ojak, muridmu sapa sing arep ojak mlebu swarga. Nah, enak ta niku? Mila di antara sekian yang hadir, kalau jenengan masuk swarga dhisik sampean aja gelem mlebu nek urung ngenteni gurune nggih karo jenengan. Sebab sampean iso ngono mergo gurune nggih. Swalike nek kula sok ben mlebu dhisik ya kula tak ngenteni sampean. Nggih. Terus mulakno wirid itu harus kita utamakan, jangan kita remehkan sebagaimana dikatakan di dalam satu makalah bahwa orang-orang makrifat niku senajan wis mapan niku ora tinggal wirid. Pun kelase kula sampean niku nek kalih kelase para sahabat, kelase para alim-alim niku jauh berbeda. Tapi para sahabat alim-alim niku terus wirid terus di jalan subhanallah apa meneh kita lihat cerita para wali-wali. Pikirannya mung dateng Gusti Allah mawon. Padahal kelasnya wis kelas semono. Niki artinya karena pentingnya wirid sampai orang arifin yang sudah mapan saja tidak meninggalkan wirid. Lah awake dhewe sing ijek mbuh ora karuan genahe kok malah wirid itu disepelekno. Mari sekarang hati kita melangkah hati Allah. Nah, pokoknya semua amal soleh ya, termasuk terutama kesabaran yang tadi saya katakan itu amal soleh yang paling tinggi. Niat nek sampean lagi ono perkara kali bojo sampean kok wirid niku makin selesai. Karena wirid dalam hal ini saya harus sabar, astagfirullah dan seterusnya. Pun paling garis delok tok. Kula sampean garis delok tok. Sapa sing wani jamin 10 tahun aku jek urip sapa sing wani jamin? Kula ki menapa malah kula wis ora wani jamin-jamin nggih. Kula niku mun kula kandhake nek umure kula padha kali ibu kula masih hidup 22 tahun lagi. Wah, ijek iso warna-warna niku. Tapi nek sami kali bapak kula menenten bonus 3 tahun. Walah kapan mati nih sing penting husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.